ngaten to? Jagat Dewa Bathara. Yayi. Yayi Prabu Duryudana anggenipun awis-awis tinjo dhateng negari Mandura menika labet repot angembat praja. Repot angembat praja dipun pameraken dhateng pun Kakang wau menapa sampun nama sakleresipun. Ingin namung paduka pangayoman kula ing asipat titah boten nama mokal pilih kula ingkung meradulaken samukawis ingkang kedadosan ing negari Ngastina. Inggih menika sampun leres. Namung bab repot ngembat raja dipun pameraken pun Kakang wau menapa sampun sakmesthenipun. Pun Kakang menika kulina ngembat praja mboten ngemungaken siadi. Lan pun Kakang mboten mligi ngembat praja nanging pinten-pinten penandang sampun ate kula lampahi mbok menawi siadi maksud enget. Nalika pun Kakang wonten ing Widara Kandhang menika sengkut gumergut olah tetanen. Garu ngluku ndaut matun matul menika pinten-pinten taun. Pun Kakang nate dados pandhita wonten ing Argasanya Peparat Wasi Jaladara. Menawi pinuju semedi mboten ngombe tetaunan, mboten nedha tetaunan. Mboten tilem tetaunan, mboten nyanding wanita tetaunan. Kajawiyen perlu. Yayi. Tembung kajawiyen perlu wau sampun katampi ganjil nanging upamenipun sawanti-wantipun Kakang mudhang saking semedi mongko mbutuhaken pengunjukan kang sarta dedaharan. Urun boten purun pun Kakang kedah minta pitulunganing para wanita. Mangke pun Kakang sampun jemenan Narendra. Tegesipun Tri Prakawis sampun ketakup. Ih, sak dereng sak sampunipun kula ngertos Nyai Prabu Duryudana mung arep njaluk pangapura. Mengko kula sampun ngertos dalaran kula srawung. Dhateng Nyai Prabu Duryudana sak kadang kadian menika wiwit timur mila ngantos sampun sami crampang brengosipun. Kegarane kejaba mung njaluk pangapura karo matur nuwun wis ora ana keneh. Namung tumraping pun Kakang ingkang rumaos jembar dadanipun perkawis menika kula anggap satunggaling bak limrah. Inggih, Yayi. Kula matur nuwun dene sowan kula ing negari Ngastina dipun tampi ginakaken upacara kaprabon.